Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu maneh karo channel Mak Regini keluarga sederhana. Kimang pemirsa mak iki arep ning sawah wis blonjo wis apa pengen wangi daud iki jebule udan deres. Mak ra sida dadi balik ngentasi gomblok. Lah, mak kan apa krungu-krungu iku pemirsa ya dhuwit kawak. Pokoke ye dhuwit lawas lah. Kuwi iki jarene payu larang sapa sing duwe tapi ki ya mbah bener mbah ora ya pemirsa. Kon posting engko bakale di tuku luwih larang kaya ngono pemirsa. Dadi ki alhamdulillah make duwe beberapa koin kuno. Terah tak simpen pemirsa ya dari dhuwit 2000 nek gak 1000. Pokoke make yo gak ngerti enek sing anu nang soalnya dikeki iki gak roh jumlahe pira. Tak simpen. Jadi tak ben ae terus ana sing rena-rena dadi iki bakal tak posting ya pemirsa. Lah ndelalah ki mang make pas nglumpukno koin-koin iki. Ya ana tunjukan juga dadi belum tak belum tak sepil pemirsa yo nggone bari-bari ngono sire. Apa? Laut udan nih mak era sida mak gak grimes sih wesan so engko aham ki ape dilombakno sesuk ya wi dadi ki aja morak-marik ngene iki lho pemirsa besok kan duwi mau di lomba tak video permesa ning kono ape dilombakno ning laju ya pemirsa dadi ki mak iki tak wanti-wanti aja udan-udan aja apa dadi awake iki ben fit ngono amen kudu metu wae pengen melok daud Pak ae. Ora usah nendi-nendi dikumpulkan tenaga yuk pemirsa ben besok kalau lari ku ben awake fit. Delok ah. Masya Allah cantiknya. Wis silahkan di sini ya. Jangan diraiku. Jangan diraiku ini aja. Jangan diraiku. Kenapa diraimu? Kuncire mbok coplok mesti. Iya. Kenapa mbok coplok? Gak seneng kendo aku, seneng rapet. Kaya ngene pemirsa, kita sepilkan uang dari 1000. Iki 1000. Iki 1000 dluang. Gak roh pemirsa mak iki. Niki dhuwit pira iki gak roh mak pemirsa. Cuma iki wis lama. Tak simpen. Tuh. 1 apa iki? 1 sen. Arabia, Saudi. Oh, Arabia. Oh iya Arabia. Enek 1000 iki. Iki koin sing wis langka juga. Iki nggo main. Iki kaya iki sing dienggo main mesin capit kuwi koyoke. Iya. Mbah karo pokoke ngono. Lho kaya ngene iki. Iki ana sing tebel gambare rumah sing gambare klopo gak ono pemirsa yo. Hilang. Tuh. Gambare juga rumah. Iki rumah. Iki masih 500 perak kuning. Tuh. Anak-anak iki 5 sen yo. Iki 25 repis. 25.000 yo RPT. Ora 25 repis. Ndek kae entuk wakih mak. Wis, lah iki ana sing 50 perak. Sen mak, 50 sen iki mak. Iya 50 sen. Anak iki 5 sen. 5 rupiah. Kan 2 pemirsa mae punya 2. Wis pokoke iki 2016 tapi. Iki wis padha. Ya wis kaya ngene iki pemirsa mae mengumpulkan koin-koin lama. Mbah iki mbah pokoke koin apa pemirsa ya. Dadi tak kelompokno. Kadang nemu di jalan. Yo, Mas Andi Mas iku kok dhuwit ning jalan. Iki nek iki saka Kenden. Wis kaya ngene iki wis ya wis sampe langka pemirsa. Dadi iki ora tak go blonjo. Iki tak simpen. 2 1 2 3. Pokoknya tak simpen pemirsa. Wis kaya ngene. Posting ya pemirsa kuwi mang bertak video saatnya kita lanjut unboxing tonjokan pemirsa. Mbah ki mang tek mek dhewe sing ditonjok.
Ini bari. Bari sapa? Bari Gaduh. Nek gak salah adike Mbak Kesi apa Mase ya pemirsa, mak urung patek paham. Wis ayo dibuka yuk. Kita unboxing dulu. Wis sesek rokin. Kita buka. Malah mbok rapetno le yu. Jeng. Oh lalapan. Jadi lalapan. Iki gak lalapan dah kuwi. Oke ya lalapan. Ada kerupuk. Kerupuk pesta ya. Ada lalapan, kol sama timun. Ada sambal dan ayam. Wis kaya ngene. Kita makan. Sayap sayang. Sayap. Kita blekrek. Udan meneh pemirsa. Ini teh mayar ngewangi ora sida. Untuk aku. Antuk turu. Oh, bermangan. Hah? Bermangan kek. Bermangan kek pemirsa. Habis makan baru tidur. Aku pengen muluki tapi. Iso lah nek muluk, iso. Ndang, nggo banyu kobokan. Ayo muluk. Yo, wis muluk ayo kita makan berdua. Cuman yo resik wong bar masak sayur. Masak sayur tewel tak masukno. Ceritane jangan emak ejek pemirsa yo, jadi tak tambahi tewel tak santeni meneh. Nek pengen mek tahu asin ning jero iki. Wes. Bisa. Wes mana? Zaman. Seru mulu. Kenapa? Lah kok iso lek iki? Tak bakon sambil. Zaman. Walah rapeti ra macet kok. Nah ditucol. Salah ayamnya. Bismillahirrahmanirrahim. Nah. Kok itu bisa? Kan itu joget ya. Pakai tangan kanan pemirsa yo. Panggil. Tak mulai. Sekarang teh. Ora usah bobot to nek mangap. Berengan nih lho nek mangap ambane kaplah. Ya oke kene. Dipotong ben ora kena maike kene. Ya, ini. Kita buka ya pemirsa ben ora ribet. Ini loh. Wis udan terus. Bisa kabeh. Wis. Bisa ora? Ya sih. Kakak aku mau pinggir. Alang ini wae wis kok. Hah? Titike. Bisa kabeh. Panane masih ahli sabar oh. Kita makan karena mak itu ndok ngape. Enggak pakai lah ya, Pak. Nang motor yo. Motor sepeda. Kok kabeh? Kayak bisa kabeh. Berapa nih gram? Enak gue manis gue goreng ya. Ibu ini berpangan loh. Kak, ini. Cek ibunya.
bersawak. Habis kene dhewe, ya. Lanjut guys, wes guys. Nah, aku coba. Hah. Oke iki. Emang aku udah motor Pak ya? Nih. Nang ngadeg warung kopi, tapi nang goreng mesti tahu. Pasien salah. Nunggu pemesan macam-macam. Ya sudah untuk rezeki. Alhamdulillah. Ini sesuk beli untuk budal ya. Maaf beli ya. Biar jadi aneh mae anggar buka tujuannya muni kon buang muni gak mani pemirsa. Ya maaf. Tujuannya kemana? Awakmu kok tujuan? Maaf deh guys, ini habis. Baik mah, Baik nak. air nak. Segone lagi mateng pemirsa panas. Wes iki lalapannya tidak guna wes sampai sambilnya. Aku kan nyambung. Kayak sayur. Aku beli ngeblok. Hah? Untuk ini owi raketo. Jadi ora terus. Iki neng sing berkot cuma memang banjir cah. Terus ini Karena kono oleh ditarik nah. ini kalian anak ini. Belum tahu, belum. Kan bisa kabeh. Wis, wis ambeknya merak. Wis tanduknya boleh dulu. Dapat apa? Kejutan pokoknya. Untuk saat Aku ini, pokoknya nak hujan penaknya turun. untuk saat ini Dwi tidak boleh main hujan-hujanan. Jadi nak lemah. Lemah. Sok lah. Buka apa lah? Nah, susah. Judul pakai ini. Suruh. Tidak dipakai peraturan juga. Nak cocok silakan. Wes, bersih pemirsa. Nangis loh. Sebelah sini. Itu satu yang. Boleh. Kasih pangan. Aku pengen kasih ini.
Ini duduk. Iya ki duduk di mau kuat. Nek loro pokok Itu tak goreng. Itu goreng. Kita sayur tetap goreng. Lo ngomong entek banget ya. Jadi ini rasa itu goreng mas. Nah, kok. Sudah ini nah. Wes. Jadi pemirsa, ini masih tak ya. Jadi nenek salah omong, tingkah laku, perbuatan keluarganya Mak Dini Samli minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsa Mak KB, terima kasih yang sudah mendukung, mensupport Mak sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezekinya ngalir koyok bayi kali, agung koyok bayi segoro. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Aduh, kenyang.